Semua yang terindah yang ada di dalam dunia ini berkumpul dan menjadi satu di dalam sebuah tempat bersama. Bila semua yang tercantik yang ada di jagat raya ini bertemu dan menjadi satu di dalam sebuah tempat bersama. Aku yakin kau ada di sana karena kamu lah salah satunya. Aku yakin kau ada di sana karena kamu lah salah satunya, Dinda. Tetaplah tersenyum, Dinda, tinggalkan segala duka lara, dan hidup masih terbentang, usahlah kau risaukan. Tetaplah bahagia, Dinda, meski hidup tiada sempurna, raih segala asa dan cita. Aduh. Yu, kenapa tuh Yu? Oh, aduh. Nangis mana? Kenapa? Goleng. Oh, takone jurusku. Kaki kucing ojo so. Aduh. Apa cuk iki? Lah ngono. Dijawab salam gue kok. Belum ngomong. Loh, malah nangis maneh. Enak apa? Cerita. Menawa aku iso ngewangi. Metu mijo masa gak iso. Loh, malah muka HP iki piye to? Apa iki? Sop gawe Mas Bayu. Sepurane sing akeh yo, Mas. Aku wis gak iso karo sampean maneh. Bukane aku gak cinta. Bukane aku gak sayang, Mas. Jujur, Mas. Aku jek sayang karo sampean. Tapi yo piye maneh? Kahanan wis koyo ngene. Aku terpaksa nuruti apa sing dipingini Masku. Mergo Masku tok sing tak duweni saiki, Mas. Sarang yo Mas Bayu. Muga-muga sampean entuk luwih apik teko aku, Mas. Teko yangmu memis. Alhamdulillah. Matamu. Wes to yu. Aja ditangisi ae. Ning jaba isih akeh cah wedok yu. Awakmu aja kuwatir. Iya akeh, tapi sing gelem karo aku ya medhet to. Aku ngerti. Sing gelem karo awakmu iku cuma dhek tok, aku ngerti, wis to. Tapi nek awakmu nangis ning kene malah dikira wong gendeng awakmu. Wis to, nek emang jodoh bakal balik. Sing tuwenang. Kowe lho apa ngerti sing tak rasane. Aku ki ngerti. Opo ae sing rasane aku ngerti yu. Ngerti apa, Jal? Kowe lho pacaran ora tau. Ngono ngerti perasaanku. Dul gemblong. Kowe ceritane ngenyek aku. Kowe ngece aku. Lah mu kira aku ora tau pacaran ye. Yu tau lah. Pacarmu sapa, Jal? Pacarku yo dheke. Dek kuwi sapa? Dheke yo pacarku to yu. Pacarmu sapa? Dheke.
Lah ya dhek wis apa? Lah yo dek iki pacarku yo. Lah ya dhek kuwi sapa? Pacarmu sapa? Pacarku yo dek. Lah iya, dhek kuwi sapa? Dek kuwi pacarku. Pacarmu sapa? Pacarku ki dek. Dhek kuwi sapa? Dek kuwi pacarku yo. Dul gemblong lah. Ngalih. Yo ngale wae gemblong. Gemblungi sapa? Yo kowe. Lah kok iso gemblung? Oh, pancen wae gemblong. Kowe celeng kowe. Ngomong karo kowe ribet banget. Oh, caedan rencanan. Gusti! Kula sampun bos. Tega kowe nis ninggalne aku. Aku wis kadung sayang karo kowe. Aku wis kadung tresno karo kowe. Jere urip sehidup semati. Nanging nyatane kowe sing urip, aku sing mati. Dulu ancuk. Aku wis gak iso urip dhewe, Mas. Kowe tega ninggal aku. Kayak arep napa? Kenapa, Mbak? Celke, Mas. Aku wis gak iso urip dhewe. Aku apa bunuh diri. Kowe gangsane karo keluargamu. Karo ibumu, karo bapakmu. Lukas aku arep rapi, Mas. Tapi aku ditinggal karo calon bojoku. Tinggal ning ndi? Aku ditinggal calon bojoku, Mas. Dia kecelakaan. Terus mati. Oh, lah aku kok ngomong piye maneh? Kata sabar ngono. Wis ora usum kata sabar saiki. Awakmu gak butuh kata sabar, tapi solusi. Solusi. Solusi sing koyo piye maneh, Mas? Awakmu isin ta? Tak rasa terapi. Iya jelas isin. Kok situ rapi kok. Solusine cuma siji. Boleh tangan gitu liyo. Pokoknya enak sing gelem karo aku. Aku gelem karo kowe. Awake dhewe kan gung kenal. Aku Bayu. Jenengmu sapa? Aku Risma. Wis, awakmu ngerti sing jeneng jodoh? Jodoh. Iya, jodoh. Aku putus karo pacar sing tak tresnani. Aku rene
buak frustasiku. Tapi beda karo awakmu. Awakmu ning kene kan arep bunuh diri. Aku ora. Wis. Jodoh iku ora masalah kenal lagi apa urung. Tapi lak terah takdir jodoh, ya jodoh. Aduh ra iso piye. Aduh ketemu ning kene iso go jodoh. Aku gelem dadi calon bojomu. Aku ya mau Mas, lagi kenal kok ngomong jodoh raimu iku. Apes ribet bro.